Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng nyayai tugas padawan, inggih matur sembahipun. Dalu Pak Kades Jedong Cangkring nyuwun dipun caringaken lelagon setunggal pepiling. Nggih, pepiling. Angka kalih Nyidam Sari. Nggih, tembang-tembang punika dalam aturake dumateng sedaya warga desa Jedong Cangkring kanthi ucapan monggo sedaya warga guyub rukun makarya bangun desa matur suwunipun sakudhareng Bapak Kades Suditman. Nggih, matur sembahipun. Monggo. Ayo anakku sing anyar. Enak. Pepiling. Monggo, cek nang eling. Ayo matur. Pepiling cek nang eling karo sing gawe. Muhammad
langsung tidak apa-apa. Nunggu. Aja suaranya dekat ya. Ya tak. Banyak pun. Ya, politik yang jauh, isu yang jauh, double kakak-kakak. Ulang yang ide ulang mengajukan.
tungguku kalih mirasa ana tenten kados Pertapan ingkang dedulung ana ing Madya Madyani Wanawasa ingkang den opat-apit kaliyan harga tegese dempok pertapan ing Manggon ana Tenayamas ingkang den ubengi kaliyan gunung Patijenggela boten kawistara menawi satunggaling dempok pertapan ingkang suci apa tandha tandhane menawa dempok pertapan punika suci kupu-kupu walangan togo ingkang ngumpuli ana ndukure dempok pertapan rotoh dadi nang pati sinten to ingkang jumeneng ana sandron dempok pertapan satunggaling raksasa nanging andarbeni budi ingkang luhur budi sadar tawakal terima madhep sujud menyang ing dewa ana wong ala ya godheni ana wong becik ya godheni ala awane dhewe becik ya uga becike dhewe nanging manungsa menika cacat suku tegese lempeh boten saged tindak kanane sang Begawan sinten to ingkang andarbeni asma Baparak Resi Begawan Jayasura
ya jata suku kaseboten ingkang rayi inggih ugi Pandhita ingriku sumedya badhe nyatakaken padunungane ingkang peparing saking Kanjeng Rama Durkasena ngrupakaken satunggaling ingkang pinaringan asma Parak Resi Begawan Wangsa Tanu asmanipun wonten pangering Resi Begawan Wangsa Tanu menika sedara ingkang nomor 3 ingkang peparak Resi Begawan Resata ya Bagaspati dadene ingkang waragil Raden Butawarka asmanipun wah Dadi Wangsa Tanu para iki apa dhe sedya gubel ana sukune pun Kakang Adi sedya menyandi adi kangen para yo Kakangku Jatasura aku pawilah ana aku tak nyatakno depok pertapanku yaiku depok pertapan Gunung Gendhing peparing saka Kanjeng Rama Resi Begawan Jayasima Kakang dadi para iku jaluk pamit ngono tadi yo sukune pun Kakang Adi ana apa di ana apa para kaya duwe kekarepan sing nyala wedi kekarepan para mbok kandha bloko di karo pun Kakang apa Adi mbok menawa pun Kakang bisa yaiku ngejung gumbara kang kapilijo terwet madangno pamikiran para kang kapilijo peteng yo kaya mengkono dhewe yo Kakangku Jatasura adikku Wangsa Tanu sagurunge aku njaluk pangapura yo Kakang karo Riko lho
para diruput karepun kakang apa wae. Najan to ora duwe ruput wong aku. Asmane wong anom. Yaiku aku rumangsa duwe ruput karo kakang Joko Suro. Oh, lah yen pancen kaya mengkono dhek iya ya tak trima kanthi legawan tunggal. Ora liwat ujug pangestunipun kakang Adi enggal tanpa ngono. Yo, dak gegem. Dadekno jimating adikmu wong sotani kakang. Sak temene ngono apa sih tangan para. Kok kaya-kaya para duweni kekarepan sing ora nyono-nyono apa kekarepan para. Ini yo kakang yo. Reka wis dadi pandhita. Aku yo wis dadi pandhita. Yaiku paparap resi begawan wong sotani. Lah eling-eling aku manggon ana ing depok pertapan guwa. Woto mirah kene ya wis suwe. Ngladeni karo kakakku Jaya Suro. Ngedusi yo aku. Jeramu golek banyu kapilujon wejik yo aku sing ngladeni karo kakakku Joko Suro. Lah banjur para sedya nang ndi tangan para. Aku eling-eling diparingi bapakku Jaya Sima ngrupakno yaiku Depok Pertapan kang aran Depok Pertapan Gunung Gendhing. Kepingin aku mandhita kaya rika kakang. Nanging diparingi kereta uga yaiku ngrupakno kereta gongso. Iku yo tak gawa. Lah yen pancen kaya ngono nak para tega karo pun kakang dhewe. Monggo pun kakang iki swijining pandhita sing lumpuh ora bisa apa-apa. Lah banjur umpama pun kakang kepingin adus kaya apa dik. Lah iki dulurku yaiku adikku Butawarta karo Rasa Putra ora iso sing ngono. Lah yen pancen para wis tega dik iya ora dadi apa-apa. Mbok menawa lalakonku urip ana ing alam bebrayang. Sing kaya mengkene iya ya tak lakonane dik. Panjen ya rika iku ya uga duwe kewajiban kepengin dadi pandhita. Diparingi Kanjeng Rama Depok Pertapan Gunung Gendhing. Iya ya dadi apa-apa. Nanging Adi pun kakang meling karo para ya dik. Dadi pandhita iku kudu ndarbeni sifat welas asih sepadha padanure. Iku sepisan kaping pindhone para iku kudu iso ngalah. Ngerten ana wong ngalah iku kersane Allah ya dik. Iku kaping pindho. Dadene kaping telune aja rika kudu eling kan waspada. Eling tegese eling karo sing kuwasa dik sing nyiptakno ragane kowe. Ya yen pancen nyata kaya ngono kakakku Joko Suro aku tak mangkat menyang ing Depok Pertapan Gunung Gendhing. Kereta gongso kuwi tak gawa sing ditarik singa rong perkara tak gawane ya kakang yo. Yo yen pancen para wis duweni ketekatan kaya ngono iya dik. Ora dadi apa-apa. Pun kakang nglilani kanan para yo. Aku tak pamit karo rika dulurku telu. Ya aku tak pamit kabeh. Iya kan aku yo matur kasuwun ya rika sing bantu. Yo. Kakang aku yo bapak tuku. Resi begawan wong sotani.
Sinar piyambak nyuwun palilah dhateng ingkang Raka Resi Begawan Jatasura. Tindak dhateng ing Dempok Pertapan Gunung Gendhing peparing Kanjeng Eyang Kanjeng Rama Resi Begawan Jayasima. Sanalika kantenani sang Begawan mangsa tanu nilaraken wonten Dempok Pertapan Bata Mirah tindak dhateng ing Dempok Pertapan Gunung Gendhing Bayu. Aku tak mangkat bapak Rasa putra para kapilau padha kok kaya-kaya nyedak karo pun kakang para jaluk apa sithik para nuwune nggih kakang kula elek-elek nggih diparingi kaliyan Kanjeng Rama Dempok Pertapan ingkang asma Dempok Pertapan Karawangunan kakang. Lho, lak nek ora para jane pamit karo pun kakang. Yo. Wone nggih kakang kula menika badhe nyuwun pamit nggih kakang. Kula menika kok kepengin sanget anggon kula menekung kaliyan garbi pasti. Mendanipun remenipun rasane ati kula kakang. Kula dados pandhita wonten Dempok Pertapan Karawangunan. Lah sing ngembang karo aku sapa, Dik? Lah iki adik iki kok kenging sih. Wawon petase enten adik Utawarka. Waduh. Ya yen pancen kaya mungkono adi. Wong kakang meling karo para ya Dik. Para sepisan kudu welas asih sepadha padane urip Dik. Kaping pindho para kudu iso nglakoni sabar, tawakal, triman, madhep menyang ing dewane rina kambang ini. Dadi nek kaping telu aja nganti ngilangno karo kawaspadaan. Ilangno karo kaprayitnan. Umpama ana dilakon kudu para trima lelakon apa wae adi. Wone nggih kakang kula tak badhe pamit kalian sampeyan nggih kakang. Niki tasenten dulur kula sing ana. Inggih menika Utawarka saged menapa-napa tetulung dhateng sampeyan. Yo adi, yen kok tak paringi kaya dening Ilinar padha. Wone nggih kula tak pamit wonten Dempok Pertapan kula nggih kakang.
kakek nangis bareng laopo. Mboten wonten ingkang Kakang Wangsa Tanu pun tindak dhateng Dempok Pertapan Gunung Gendhing sampeyan palingan. Kakang Resi Begawan Resa Putra nggih pun tindak dhateng para wangunan. Kula tak ningre mawon kan kula mboten enak ten mriki. Ora kaya mengkono sithik. Para iku karya ana kene wae. Aja melu-melu Kakang para Wangsa Tanu aja. Rasa Putra ya aja. Para manggono ana Dempok Pertapan guwa. Bata mirah kene ya dene. Mbok menawa besok pun Kakang wis ora ana. Para bakal jumeneng ana ing Dempok Pertapan guwa. Bata mirah kene. Kula mboten koron Kang. Lho. Ya ora gelem nalar saka apa. Nggene laman cilik wonten Kang laman gedene kaya ngoten. Ngedosi gendong. Ngingik gendong. Kula mboten kuat Kang kula Kang. Kula tak ningre mawon pun dole sanggon-gon kula Kang. Waduh. Lah besok Dempok Pertapan iki sapa sing nggone? Niki rangan kula mboten lero. Pokoke kula niki pun pamit karo sampean nggih Kang. Ya Adi. Yen pancen para duwe ketekatan kaya mengkono iki. Pun Kakang jarwani karo para ya Dik. Para wae. Mlaku ngetan ngidul ya Dik. Mengko ana sijining Dempok Pertapan kang aran Dempok Pertapan Kendali Sada. Ana sijining pandhita Rewanda ndarbeni wulu banyu mas warnane putih bedes iku. Para maguru menyang kono ya Dik. Ing tembe bakal mukti anggon kono urip ana ing alam jana loka Dik. Nek ngono aku tak mangkat ya Kang. Ya Adi, nek ngono aku tak ndok sarung-sarungku sarung-sarung tak pinggesane kabeh. Lah iku sapa sing mambu tak gokone ya Kang. Kanggo apa? Tak sambel-sambel kemangi. Lah ya apa wong anjene gak ana apa-apa. Iku gembolo-gembolo tak kreseki ya Kang. Iya. Wis gowon kabeh kono aku ora apa-apa kok Dik. Temen? Iya. Yakin? Iya. Sumpah? Iya wis gowon kabeh. Kowe mari yo Kang aku tak pamit yo Kang. Dempok Pertapan ndi Kang? Dempok Pertapan Kendali Sada. Ha nek kowe tak iling-ilinge Kang. Aku tak pamit karo raja ndang kabeh kok Kang lawon iki kok Kang.
Resi Begawan Jatasura pandhita ingkang lumpuh kangen nanging andhar ben sifat-sifat satriya piyambake dipun tinggal kaliyan Sudaranira tigang perkawis mila piyambak menawa dhateng Gusti ingkang akarya jagat sendhakep asta Sulutunggal sendhakep sarane makna asta tangan suku sekar tunggal kumpul prasasat kadya manungsa ingkang mati ngadeg Sang Resi Begawan Jatasura ngampet dadan hawa sanga ngeningna cipta dununge kira-kira menahan manah sampun ngantos kongsi kadal dhateng ing satunggaling desa sanalika nyambat dulure petang perkara dodolorku kabeh petang perkara sing asale saka Bali menyang Indati Bali sing dolorku asale saka lemah Bali menyang Indati lemah dolorku sing saka angin Bali menyang Indati angin dolorku sing saka geni Bali menyang Indati geni sanalika Dewi Awamah amarah supaya nikmat sampun ngempawonten ngarsa-ngarsane Sang Resi Begawan Jatasura sanalika ngraga sukma kahanane Sang Begawan Jatasura yang sukma dari pasali anane sukma kali suci Bali menyang ing sajatrika bebarengan karo nyawa iku sanalika pantane raga ragane Resi Begawan Jatasura ngerti menawi sampun suci ngamiku yen sendal mayang kaya bidodari yen tladungi ngamani para dewa Yayama Dipadi sumeja nyendal mayang yen tladungi ngamani para widodari sanalika boten kenyang wase yang among tuwa Sang Resi Begawan Jatasura ilang saraga ragane wangsa dhateng alam langgeng ngayun ana ngarsane Gusti ingkang akarya jagat baik. Resi Begawan Wangsa mandheg sanalika mandheg Resi Begawan Wangsa ancok sewu lintar kancik ana ing tepes wingin depok pertapan Gunung Gendhing
den otos nipaya den pertapan Kendari Sada sanalika manggih ana sajroning den pertapan Kendari Sada sang Butuwarkabaya. Rika diutus karo Gusti Nira Prabu Dasawawikrama jaga guwa iki kan. Tapi rika dadi wong sing aja kate kandha-kandha wong jenenge apa kan? Dadi wong umbi. Iya. Mbok menawa wong mrene rika jaga apa? Ya jaga kandha. Ngono ya kan. Wah. Iki ana manungsa sapa rong perkara. Kon kanthi aku rumangsa eram. Siramu sapa kowe? Kowe banjur siramu manggon ana dempok pertapanku. Iku ngono prasucen. Anggon punan panjang darbe pasti. Nempang aja kok banjur siramu sing ana kono. Minggir kok. Waduh kan ono wong kaya apa iki. Wah, ora gelem minggir tak keletak kon yo. Waduh apa iki to? Wis iya tapi mbok menawa wong rene umpama ditakoni aja kandha-kandha yen kanjoko putri sing ayu ora tak wani. Wah, iki sapa jajal wae gagal ning tak keletak kok iki Pak. Siramu sapa? Gua banjur komo wangi ana ing tepe suringing dempok pertapanku. Siramu sapa wong? Waduh, ya apa iki? Ya kandha bloko tapi kale kandha nek anjen kon riko karo aku nggo putri lha ngono sedang. Nggih, Gusti. Kula menika sejatosipun Punakawan lho. Wah, Punakawan nggih iki. Lah mongko iki
sak temene mburimu iku guwa iku pertapan kanggo pasucen anggon kula nuwun kelan Gusti Yang Amung Tuwu iku arane dempok pertapan ora wangunan lah siramu ana kene lha apa wae kula niki mboten asal kandha-kandha wong nek kula niki njaga putri lho jaga putri enggih ya putri saka ngendi kula mboten asal kandha-kandha wong nek iku putri saking negara endi to negara endi kan aku mau yo ngali kan gak ngono negara Purwocerita wah putri saka negara Purwocerita nggih tapi kula mboten asal kandha-kandha wong kula kalih dulur kula niki dadi wong kumbi wonten iya kan ayo dikumbeni ya kan aja-aja wong kan nek riko karo aku njaga putri saka keraton Purwocerita waduh lah banjur putri iku sapa jenenge kula mboten asal kandha-kandha wong nek putri iki jenenge Ni Dewi Sumaliwati oh ya nggih kula nggih mboten asal kandha-kandha wong lah banjur umpama kula kandha wong paprana kok dipun pejahi kalian Gusti kula ngoten waduh lah sing nyolong iki sapa waduh kula iki mboten asal kandha saya itu mboten kandha masih dulur kula iki mboten asal ngomong kula niki tak mau dadi wong kumbi mboten wonten ngomong-ngomong nek sing nyolong niku bendara kula Prabu Dasawalikama saking keraton Sundelapura lho dadi sing nyolong Dasawalikama saking keraton Sundel tapi kula mboten asal kandha-kandha wong ngoten nek kula kandha kula niki dipun pateni lho ngoten nggih wonten niku critane Gusti kula. Waduh. Pinter yo kon yo. Nggih wong kula jarene. Ngene yo ki yo. Jeramu mrining timbang. Lho, lha kok nimbang ten pundi wong kula niki digawe jaga lho. Wis aku sing tanggung jawab. Menawa ana ngene-ngene bali menyang ing keratonmu Sundela. Wah, boten wonten. Wong Gusti kula Prabu Dasawalikama niku amit-amit nyangike mboten wonten. Kula balik nggih pedhot guru kula. Waduh ngono nggih. Lah ya terang nggih Gusti nggih wonten. Ngene ya kono kawan ya. Umpama siramu balik gak wani umpama menyang ing negara liyane kaya apa ya kula mboten gadah napa-napa mboten gadah dhuwit mboten gadah apa ya umpama kula gadah dhuwit ngoten nggih nekat kula mboten ten Kraton Sunggela wonten ngono ya nggih ngene ya kaki ya iki ana dhuwit 500.000 250 dik yo karo dulurmu kanggo buci menawa siramu bisa dagang centak ulak ngono waduh nggih matur suwun wonten nggih ayo Kang Udarono kan iki mbane ngono nggih sotrami niki gak usah 250 dik kali dulur kula ya wis budhawa iki selak bareng esuk dia numpang kok nggih budhawa wah iki kok ditutup karo gilang iki sejajar tak buka gilang iki putri saka endi kahanane mendani ono-ono
Siramu nimpango jono sanjoning guwa kene. Siramu luwih jaban bayaran wedo. Kulit mumbang kerokan kok budi kencing kaya ngono. Kulit mumbang kaya nimpango buta nimpango. Wah. Iki sak temene ngono sing nimpangi kudu duwaku. Siramu nimpango. Iki ngono dempok pertapanku. Yaiku kanggo menekung anggonku, menekung menyang Gusti Yang Amangkuwa. Siramu nimpango aja ngono. Aja kaya ngono, kane jaban bayaran wedok. Ana buta kok budiken sing bekonyoku. Aja kaya ngono. Aja nimpango lho, mitane jaban dadi kaya tak nimpang. Nimpango aku jembok karo awakmu. Ora ngono iki jenengmu sapa? Aku iki Dewi Sumariwati, Dewi Sumariwati. Putra saka endi? Putra saka ing Kraton Purwocerita, putra Kanjeng Rama Prabu Sumaridewa. Nimpango kok gitu. Mongso pandingo mreng sri ratu pandita Gusti sanjroning guwa kene. Lah aku gawe sapa nang iki aku iki buta. Enggak ono kene kok. Ono kene wong manusia rengen kabeh nyandaki Dewi Tara, Dewi Tara. Iku sapa? Lho. Lah mosok ero aku. Aku gak iso rengen aku iki buta. Kulitku bekonok putih tok. Wis ono lho. Kodro lah. Amping-amping gilang. Aja kaya wis tak percaya karo aku. Lho, Dik. Iku nanti obat ditenono tak. Tak embuh kok. Leo. Mongso pandingo mreng sri ratu pandita Gusti Dewi Tara. Bakal seni Dewi Sumariwati. Sapa yo Dewi Tara kawit nyebut Dewi Tara. Aku mongso eling jane semono biyen.
Kewan karo Kakang Subali tau janji karo aku Kakang Subali besane Dewi Tara menawa ana putri sapa ing kraton Purwocita putra-putrane Prabu Sumali Dewa kang arane Dewi Sumaliwati iku aku Subali senadyan Subali nduge mekaten besok menawa ana sijine raksasa nanging andhar ben sifat pandita pamarep resi Begawan Resaputra ya Bagaspati iku aku Sinareng Sumaliwati ngengeti bakas meten sanalika tanpa sebawa ngrangkul Gabyuk kaliyan Resaputra nyuwun senjata pitulungan bayo ora ngono lagi kok terus ngerangkul kaya aku iki lha apa ojo kate kaya ngono ojo kate kaya ngono iku ngono aku ya aku tolong iku jalan saka apa wong aku yo gak ngerti nawari banjur umpama tak turu ngono siramu dudu sanak dudu kadang aku iki buta kulit kumbang kerok pun bekonyok tok lagi bapak seneng kok iya wang seneng iki apa sih iki ojo kate ngono ta ojo kate ngono sapa kate nyandangi Dewi Tara sapa ya mbok ojo kate ngono kok kulo jek krungu ayo iki Dewi Tara sapa aku ora weruh iki aku temen gak perlu wis nyempangno aku iki buta ojo kate ngono aku seneng karo awakmu seneng karo awakmu masih buta apa bojo-bojoku dhewe timbangane bedes ae ya wis nek ngono ya wis selapar esuk apa selapar esuk gak tutup dia wong iki lakon iku ditutupno ya iya ayo aku seneng karo awakmu turu ngono ya wis mundur dhisik perkara tolong ya tolong gak ora dadi apa-apa tapi umpama bagus banjur rene golek karo awakmu kaya apa aku gak sudi tidak wong bagus nek golok-golok kaya apa yo nek ngono wis umpama siramu banjur siramu ora ono kene banjur umpama sing nyolong siramu mrene aku gak sudi iku tambah bajingan wong tambah bajingan wong nyolong aja putih dikak ono kene ojo kata mayibu ta ngene lho ti sak temene lho yo kok tak kandhani yo iki menungso urip iku mung sak perdo nglakoni ora kena maido iku gak kena mergo wong sing gelem maido iku guru sejatine uripe kon tak kandhani ono lakon apa bae ngene bae kok ora maido ya iku lakon ya iki contone awakmu umpama lho ojo nyalahno dosa wali Kramaja
Padha nyalano sing kasih biojo. Umpama siramu ora didekek ana guwaku. Wawaku yo ora bakal petuk karo aku. Wong ayu, wong kuning, wong tak boyong ana ing kraton Sunggelo. Semangati iku ngono berongkong raksasa. Ayo tak boyong menyang ing kraton Sunggelo. Koncangan gawa kreta karo pengiring ayu. Ayo. Ora sudi, aku ora sudi bekalmu. Iki bojoku, sing iso nyeneng rasane atiku. Iku ngono berkongkong. Iku ngono raksasa. Wis buta kok aku seneng ayo. Wah kurang ajar. Raksasa. Yo. Ono apa? Dosa wali kromo. Tak jaluk putri. Lho yo jaluk. Aku ora iyok ora duwe pemikiran sing maneka warna. Iya tapi aku kuwi ngono jombok tek ngono bojo dikekno ya sing ngono iku ya kapan ya wis pandongamu wae. Waton mantrek ora ndonga. Kaporo nyoto aku bisa nyampurnakno dosa wali kromo. Wah kemarak. Asmamu sapa? Yen pancen nyoto siaramu gurung weruh karo aku. Ya aku Resi Begawan Resaputra. Ya Bragaspati. Sing manggon ana sandurunge guwa iku ngono guwaku. Dempok pertapan Karawangun. Lah dene menawa siaramu asmamu Dasa Wali Kromo Nyidra putri ana ing kraton Purwacarita. Iki dina aku abet labuh anane putri sing mbok krodha peksa. Wah, kaparat. Berkokok. Kiramu ku suwidine pandita gas-gasan karo putri. Yo sakarepmu kaya mengarani Dasa Wali Kromo. Ora gambalik apa mati dening aku keparat.
ora ndarbeni wenang mrejaya karo awak. Besok menawa sira menglorot ana ing kraton yaiku Purwacarita ana sing kewajiban nyampurnakno patimu. Tak kipatno aja rata-rata waton ora rata kraton Sunglapura. Siramu ketemu bagus banjur ngelirwakno karo aku tak kaya ora sudi aku ora sudi jare kabare lho kabare jaramu ku dikresakno putra saka ing kraton Jurjanapura putra-putrane Prabu Brajanggalawa. Jare kabare kaya ngono. Jaramu kondang tak bawa krama kebimbang. Aku gak sudi aja kadang ngomong ngono, aja kadang ngomong ngono. Aku mau ya semua siji ya siji lho kok ngono. Aja kaya ngono. Kakang bodho ngono. Iki kaya-kaya. Ini Dewi Sumaliwati nggih, Mbak. Dewi Sumaliwati kakung yen kono kuwi jowo dudu dosa wali krama sing nyolong dong-donge raksasa monggo dipun parani kok ora diarep tak royok rusa rebut wali garwatu Dewi Sumaliwati. Nyoto bener dosa wali krama wis mati semua. Kula mboten mangken ngomong. Tondo kelawan buktine sing nidra. Dewi Sumaliwati kira saksana. Nggih, Nduk. Kula pun percaya. Nek dheweke ingkang Merjaya, Nduk. Ratu ngaring ratu saking kraton Sunggala.
pun percaya pun tadi percaya Mangkaremu yang tua mboten pate ketok kuwi. Kakek-kakekan Sumaliwati garwaku aku gak sudi kok garwa temen gak sudi sira ketok ganteng tapi jero meletek ya kok aku mau mbok alebi mongko sing idro iku berkongkong iku sing idro awak aku dudu sing nyolong aku dosa wali kromo iki bojoku lha iki bojoku ya ampun tak ngono kensik reng matur karo dhewe sing idro niku ndara ciri-ciri ojo kate plek-plek kon kate becicin karo aku ya iki bojoku tuh ojo kok ngarani ngono nyidro karo aku sing dusta karo aku dosa wali kromo sing nyidro karo aku dibalekno karo bojoku ini kira apa? Oh ya aku nanti celatu esok jatuh wong wis kae enak blas Sumaliwati yen nyoto siramu bakal dipolo kromo karo raksasa iku ngono sing nyolong waton ora gelem siramu ojo kate ngono kono wis ana lendo mungkin kami jabal bayan wedok wong kok ganteng ngono tapi gorok cuh ya ampun ngidu karo ngono wah bos warna lendo iya apa parang berkongkong sopo kan dadi asmane ya aku paparep resi begawan Resa Putra ya batas pati sak temene ngono sing nyolong iku ora ono maneh mong kejaba dosa wali kromo iki didekek ana guwaku asmane guwa Karawangunan aku resi begawan Resa Putra Kiramu Kuswana Lendra aja dakwa karo iku tak jaluk anane Dewi Sumaliwati oleh kok jaluk ora apa-apa pepek aku gak iya nanging menawa siramu kersa karo Sumaliwati aja sing dalan sing mengko niku waton siramu maksa-maksa wajibing aku bebelo karo anane putri kurang ajar ndak logo getihmu kepawa cacat yen wong kurang percaya sapa musak gedhong ora gelem memangsa karo aku tandha yakti menawa aku menungsa kang lugu lah yen pancen kono kuno wong tak kandhani ya Kuswana Lendra kon niku gak menang musuh karo aku
dados 100 ora cukup mungsuh karo Rasa Putra. Yen kurang percaya takono karo eyangmu Bathara Wisnu. Kaget sakna kemajeng kekapangan Raden Kusuma-Lendhu. Julan-julan nututi kalih menodeh kurang ajar Kakang Semar Resi Begawan Bagaskara ya Rasa Putra dadak nyumbari karo Eyang Bathara Wisnu Semar. Nggih Ndara, monggo laturan mawon Ndara Bathara Wisnu. Sing nyumbang iki sapa kakek-kakekan niku nek rasa kula niku bener mboten luput Rasa Putra niku yen dikanipun yo napa niku kula sampun kok beda kali Nira Semar ngene Semar Kusuma-Lendhu dadi 100 kok gak menang karo aku. Yen pancen nyata siramu kurang percaya Bathara Wisnu ora menang karo aku. Mboten niku aku. Nek rasa kula kok dados 100 kok gak cukup mungsuh karo aku. Nek kurang percaya takono karo Eyang Bathara Wisnu. Ya kopengmu sing dublek mawon kuwi tuwek. Kakek-kakekmu arek esuk dituwek-tuwek niku. Sangalika tampenane Kusuma-Lendhu majeng kekapangan manjing dhateng ora-ora metak kepanasan. Satriya sing bagus wernamu sapa kang dadi asmamu kok banjur nyambat karo ya iku adikku Bathara Wisnu sapa
Wone nggih. Kula menika Atmaja. Atmajanipun Kanjeng Rama. Kraton Jayajana Pura putranipun Kanjeng Rama Brijagorangga. Iya. Lak putune Bathara Suwa. Wone nggih boten lepat ngaten. Panjenengan menika sinten? Ingkang putra boten manyurti menapa kenging menapa panjenengan wonten mriki asma panjenengan sinten? Yo. Yen pancen nyata siramu Guru Werwaku. Ya aku Begawan Gajasena. Yaiku kepernah Sudara sepuh kan adikku Bathara Wisnu. Kaya-kaya aku ora lega rasane pamikiran aku. Mergo aku mertapa iki kepingin duweni kawitan kaya Bathara Wisnu. Mula bukani nganti aku tapa seidah suwene. Tegese seidah iki 1000 dina. Orang sedina anggonku mertapa. Mergo krungu sumbare manungsa wani nyumbari karo kananing adi Bathara Wisnu. Sapa sing sumbari? Wone nggih Kanjeng Eyang. Mboten wonten malih pandhita saking Depok Pertapan Guwa para wanita. Paparapipun Resi Begawan Bagaspati inggih Resa Putra. Ana ndi wong? Inggih wonten Depok. Kaya tak bakintole wong. Sing sirah gajah sapa won? Yo, yen pancen nyata siramu guru-guru paraku. Yo aku Gajasena manggon ana ing madya madyaning ora-ora merpat kepanasan. Siramu sapa? Wah, yen pancen nyata siramu guru-guru karo aku. Ya aku sak temene Resi Begawan Resa Putra. Jaban bayaran wedok. Iki sapa lho? Ya iku Jarno iki wong karpe wae. Aku weruh. Iya, ngopo ta? Ngerti aku wis menalendra. Ngomong-ngomong banjur ngono. Wis padha melok-melok mesti.
kon mlebu lono tak rampungake iki gak urus sak sudut ya wong iki wah Gajah Sena siaramu sumedya apa kok banjur aku mbok dedepi yo yen pancen nyata iki perkarane putu banjur kon wani nyumbari karo Bathara Wisnu lah mongko Bathara Wisnu kepetung dulur anom karo aku tunggal guru nanging aku kalah kejodi kelungitan aku mertoko ana ing madyaning ora-ora merpat kepanasan apa pancen nyata rasa puta nyumbari karo Bathara Wisnu lho kok setak sing nyumbari karo Bathara Wisnu ku sapa aku iki gak sumbar utumu Gus Warnalendra iku salah tampa mbok menawa. Lah dene perkara luar kedok lu perkara. Umpama dijaluka tak ngulungno wong ngapes luar kedok lho tapi ora gelem. Ora gelem lakoni. Lah banjur kono nesok aku di undha mono aku nyidra bocah wedok demang tak colok jarene Gus Warnalendra. Tanding karo aku rondongane dong kono kalah mlayu aku ngomong Gus Warnalendra kon iku gak menang musuh karo aku diado 100 gak menang karo aku diado 1000 yo gak menang karo aku nek kurang percaya takono karo eyangmu Bathara Wisnu mosok kudu nyumbar aja kaken dosa wong iso alasan kanan ora trimo menawa putuku mbok ajar wah yen komo kono Gajah Sena olehmu pertapa kurang temen mokel ha iki dina tak sampurna pati yo cacak yen kurang percaya amadang yalan keprame wancini rosang tagas
dani kita anak Ngrecapada. Gajah Sena. Wone nggih Bakulun. Jeneng kita ku Mertapa. Mung kurang sedina anggenira. Mertapa wis nututi kadik dayanira. Lawan ane Betara Resmi. Dong-dongane dong anggon Mertapa mokel misi Sidina. Wone nggih Bakulun. Resaputra. Wone nggih Bakulun ngestaken dawuh. Iki dina sing senana. Anggone Mertapa si Gajah Sena ora sedina ora kuat ngempet hawa anane nafsune anjane dudu sipate manungsa kaya sifat Gandharwa anane Gajah Sena ger dados Gandharwa Gajah Sena bae. Samudra pangarsama Bakulun. Kula sampeyan mulyakaken malih Bakulun. Sampun dados Gandharwa kula menika Bakulun. Kula nyuwun Gung Samudra pangarsama. Anak ulun si Gajah Sena. Jeneng kita ku apa ora sedina mung atase ora kuat ngempet gawa amarah. Dene sirane bisa yaiku kang nyuwarga maneh nanging besok ing tembe menawa ana satriya panenggok Pandhawa kang aran Haryawerkudara ana babat alas sing diarani Wanamerta ya begendul Wanamerta manjina menyang ing yaiku si Raden Werkudara iku besok ing tembe siramu bakal sampurna uripmu kana ing alam donya utawa alam langgeng. Wonten nggih Bakulun kula pamit kula rantosani kantene Raden Haryawerkudara. Jeneng kita kudu dadi ratu ana ing kraton yaiku Purwacarita. Mbah saumure jagung kaya apa iki dinayu padha Andrawina. Jeneng kita kang jumeneng ratu ana ing kraton yaiku Purwacarita garwa lan putra-putrane Prabu Sumalidewa kang aran Dewi Sumaliwati. Wonten nggih kliken